Tidak. Ora. Karena aku waktu itu pikir aku gur pokoknya aku bisa nyanyi gur kuwi tok. Halo, kawan Tumpi dimanapun Anda berada dan warga internet yang beli kuota bulanan, mingguan atau yang nyolong wifi tanggane, kita ketemu di Dapur Tumpi. Ini program baru dari Tumpi Musik. Programnya sebenarnya cuma ngobrol sama orang-orang di belakang Tumpi, sama orang-orang bisa di luar Tumpi, tapi kita ngobrolnya seputar musik. Dan di episode pertama ini kita enak tamu istimewa, fenomenal lagi tamu Kang Jais namanya. Sugeng sonten Mas Jais. Ji, sonten Kang. Ini selamat sore. Ngobrol-ngobrol soal ini Tumpi ini. Mungkin kan teman-teman agak yang ngerti latar belakangnya jenengan sebelum ninggon Tumpi, sebelum bermusik. Mungkin jenengan bisa cerita latar belakangnya jenengan sih. Latar belakang iki jenengan aktivitasnya apa? Apa ya? Desa banget. Kena diceritake iki. Di sini-sini. Wah, di desa ini Mas, Indonesia, Mas. kultur sing paling Indonesia niku menurutku malah desa. Ijek nganggo soparo, ijek nganggo tandur. Lah Indonesia tanah subur kan wujud syukur ya Gusti Allah tandur. Lah ijek Indonesia. Ya sing cetha aku ki mung sebatas pemuda desa sing duwe mimpi. Tapi ya sekian tahun mimpi iki terpendam, terus iso ketemu kanca sing sempet bangun komunitas di luar sana. Nah, dari pengalaman beliau bangun komunitas di luar sana ini terus digawa mulai eneng desa ngedeke komunitas bentuknya taman baca Tumpi itu. Ya sakjane sih dengan awal berdirinya Tumpi iki secara pribadi aku ki urung duwe banyak harapan terkait finansial dan yang lain-lain, karena memang eneng kono iki ya taman baca piye sih isine buku terus ngopeni buku, ngopeni nggon, ora enek sing bayar. Terus di satu sisi aku dhewe iki ya gur wong desa serabutan. Nah, kuwi kan ya harus berpikir keras dalam pertahanan ekonomi lah. Ya. Seorang-orang. Ini menarik sebenarnya, Mas. Tapi nanti mengko kita ngobrol soal ekonomi dan sebagainya. Tapi sing kelihatannya menarik nih awal obrolan kita nih. Piye sih lara-lara jenengan iso mlebu tekan Tumpi dan iso eneng Tumpi musik? Ya waktu itu aku sempat merantau dari tahun 96. Pokoknya lulus SMP, aku cabut sekon desa, des merantau, dan ning perantauan ki ya alhamdulillah entuk oleh-oleh ijazah STM ning perantauan Jakarta ono rekae. Dan iki jomplang banget. Jadi aku ki lulusan listrik, ning ndelalah kok malah aku ki nyambut gawe iki kuli bangunan karo macongan sawah. Lah terus 96 merantau kuwi sampai tahun 96 ini aku SD kelas 6. Iya toh. 96 sampai 2008. Dari 96 bakso, Mas. Bakso lewat. Tak pesen ke? Tenanan iki. Mumpung tanggal 6 iki. 96 merantau terus 96 sampai 2008 iki uripku memang ning perantauan. Terus yo mau iso untuk ijazah STM dan yang lain-lain. Selebihnya ya biasa-biasa saja.
Nek kono tapi dalam perantauan iki aku iki duwe mimpi, duwe hobi sing aku ki pengen hobiku ki iso terrealisasi tersalurkan. Nah yo hobi kuwi ternyata memang aku hobi mangap ning ngarep mic. Wis pokoknya aku sempet setengah gendeng lah ndeloki kanca-kanca ning perantauan kono sing do audisi. Wana sempet. Jenengan ya tau melu audisi. Jadi apa gimana? audisi KDI. Oh, perdangdutan ya. Oh, perdangdutan ya iya lagi. Iki masalahnya keriting iki wis pokoke anu apa jenenge passion kuwi pokoke passion-passione bang omah iki. Pokoke anggere keriting gondrong ning buri. Pokoke sekali dangdutan. Itu kaya cap ngono kae. Berarti cap dangdut iki. Nah, nek kan anu dari keinginan hobi sing pengen tersalurkan kuwi aku sempat melu audisi lomba-lomba karaoke ya karena memang ya mbuh lah waktu iki kok aku ki nganti apa ya tahun piro Mas Gek aku tau nonton jenengan ning TV. Bapak urung mlebu TV aku. Oh sebelum audisi artis. Iya, belum. Ya selama audisi kan aku urung pernah mlebu TV. Karena memang cek audisi lokal. Pokoknya penyisian paling awal lah. Kurang sempat mlebu TV. Nah, aneh kono ki apa mungkin dari rasa sing kuat kuwi mau ya sehingga aku ki ora menyadari tentang umurku ki tak nggih dolanan gur tak nggih kaya ngono sehingga ketika aku ki wis wayahe rabi dan kawan-kawannya aku bingung kok iki rabi aku ra dadak. Terus kok aku rabi aku gur iso nembang ning lek nembang iki urung ngetoke dhuwit ngono. Nah kuwi terus akhirnya saka kono kan si Mas Joko Narimo lah sing ya gawe komunitas Tumpi iki sempet ngechat aku. Betul kan aku sempet kursus vokal barang cilik-cilikan elek-elekan lah. Jadi aku kerja bangunan, kerja apa wae, duitku kita nggih kursus nyanyi. Ya orang profesional banget sih. Cuman ya alhamdulillah ketika sedikit untuk sangu apa ya teknis dan yang lain-lain iki dadi rada pede ngono ngadep mic. Ya wis minimal kuwi. Terus saka kuwi Mas Joko Narimo chatting. Ya aku ngomong nek aku kursus vokal. Wah, kuwi diguyu. Sing tak golek iki apa kok kursus vokal ngono. Wah, iki aku rada magrek iki. Urung apa-apa wis dipaito. Kowe iki melu-melu audisi ngono tak goleki apa? Aku dikonoke ya wektu kae. Lah terus kowe iku lho nek gur pengen iso nembang, pengen komunitas seniman mulia nyang Solo. Oh, jenengan anu ta kursusnya ning Jakarta. Oh, ning Jakarta. Nah, terus kuwi ya tak timbang-timbang tak pikir dengan kata-kata ning Solo iku akeh seniman. Seramu ning Solo nek gur pengen iso nyanyi wis kelakon. Wah, iki aku rumangsa entuk tumbuh ketemu tutup iki. Heeh, ya pokoke kaya duwe cita-cita nek jalan keluar. Kaya wong ngelak entuk banyu bening ngono. Wah, iki menarik iki. Wah, kira aku mulih tenan. Des. Mulih. Ala kok mulih ki teko Solo ki posisine Mas Joko ki ya gek collab back. Lah iki piye iki wong lempar pamor wong lempar ya. Duh. Walah. Nah, pas gue mulai kan tahun 2008. Wong butuh kok tekan-tekannya ceklek. Wah. Iki lho, aku nggo tekannya lagi ceklek. Wis wong pincang kan njaluk gendong wong pincang. Ah, wis. Ora tekan-tekan iki aku. 2008 aku mulai ning Solo, des kurun waktu ning Solo 2 tahun kayaknya ora salah. Sampai 2010. Ning Solo ya ning Solo ya wis ya gur mangan turu mbatek mangan turu mbatek ayo piye urung enak dalan piye-piye arep ngopo-ngopo ya urung piye-piye lek posisine sing tak ilone iki wektu iki emang agak back tenan. Nah terus akhirnya 2 tahun mlaku Mas Joko duwe pemikiran
bikin komunitas anyar terkait iku mau Tumpi Taman Baca mau. Nah, 2011 mulai diobrokan. Ning aku 2010 sampai 2011 sih aku sempat balik ning Jakarta. Yo glidik. Tapi yo ngono kan lah glidik. Nah, akhirnya 2011 aku mulai ngobrolke tentang komunitas mau. Iki nek gawe perpus piye? Nah, ya dalam benakku ya tetap ada pertanyaan. Lah iki perpus arahe piye ya kan ngono. Ning cuman kan kuwi urung tak lontarke. Ya intine kene koki perpus iki nggon sinau isine buku, bangun jaringan. Yes, pokoknya endingnya awake dhewe iki urip dalam pemberdayaan ngono lah. Jadi yo ayo memulai mandiri wis ora dadi apa ya. Walaupun mungkin dicibir ya Mas. Dicibir. Arep pemberdayaan tapi kok berdaya. Cek lempar. Indonesia kan belum ngopo-ngopo wis dicibir ya Mas. Oh, jeneng Indonesia lho. Nah, kuwi obroke akhirnya diobrolke. Oke. Terus waktunya kerjasama karo Karang Taruna. Cuman kan urung 100% dari Karang Taruna kuno. Baru ada 4 orang. Mas Joko sebagai motoring, aku, Mas Wahyono Brikele, Mas Basuki, Mas Widodo. Nah, jadi 5 orang ini ya mengawali lah sering ngobrol tentang perpustakaan, ngedeke, engko piye, arti piye, seperti itu. Akhirnya dari sekian bulan obrolan ini tersepakati mulai golek buku. Wah, iki nglompokke buku turut desa-desa. Wis pokoke sing penting buku, kuwi buku pelajaran, buku LKS wis do diisi iki lho. Wis ditompok. Pokoke sing penting disekke kene ngono. Di awal kuwi. Dadi bukune cah sekolah kuwi LKS wis do dijawab, sing wis do diisi. Buku apa neh? Wis kuwi sing penting ketake bukune des. Angger ora buku catetane tagihan Bang Didi tagihan mleboke perpustakaan. Nah, terus buku Lombok engko nenek madeg medsosnya dimainke kalih Mas Joko itu. Terus mulai bergerak ke Tumpi Musik sama jenengan mlebu dan pertama kali video rilis Tumpi Musik kan ketika jenengan tau sing. Oh iya. Oh itu masih lama, itu melewati beberapa proses sakjane. Tapi ketika masuk ini ku eneng tragedi apa eneng kejadian apa sing marai iki gawe Tumpi Musik. Jadi waktu itu kan Tumpi perpustakaan Taman Bacane itu kan iki secara medsos digeber des. Ya pokoknya intinya iki ngadeg buku wis saya akeh. Terus ning pengelolane ora enek mergo ora enek duite kan ngono. Lah itu wis iki bingung mergo wong ya mlebu metu. Lah sing rada nemeneh iki ketika enek cibiran terkait wah ning kono wis tak goleki iku apa entukmu apa. Wah iki langsung monting. Nah, terus kan waktu itu sempat terjadi apa ya? Pokoknya ono gesekan terkait waktu itu kan memang Tumpi itu menjadi magnet yang luar biasa. Magnet untuk Karang Taruna, pemuda. Itu sangat luar biasa waktu itu nyare-nyare. Lingkungan sekitar berarti. Nah, jadi waktu itu tuh wis pokoknya 100% Karang Taruna itu iso nglumpuk ning kono. Berkegiatan oke banget pokoknya bisa. Kuwi dokumentasinya ning. Nah, enek gesekan kok saiki apa-apa kok pindah ning Tumpi. Musolane ora rame, masjid ora rame kok pindah ning Tumpi. Walah iki satu gesekan sing sangat iki mandi banget lah intine. Sehingga ya siji wis ya muncul lah minggir.
Sampai pada akhirnya gari wong loro, wong telu. Oh iya wong telu, karena waktu taman bacaan rodok komplit, Mas Joko iki kebetulan udah nikah, tinggal bertiga. Aku, Mas Joko karo Mbak Ana, bojone Mas Joko. Ning kono apa ya istilahnya anggotane iki wis surut entek gari wong telu. Lah iki sing ngotak ganti aku genten. Lha yo mergo nang kono iki ning Tumpi iki ora apa-apa. Ning musik kaya Kus Plus lho. Iki Nar Plus, Joko Narimo Plus. Lah jenenge kan dadi murine sing ora keluarga. Lah iki aku otak-atik merasa ya katakanlah lelah karena memang harapanku ning kono urung enek dalan. Urung enek titik-titik terang sakjane ning kono aku iso ngopong karena ya aku ngakoni terkait IT aku blank tenan. Jadi aku nyebut kasar, serabutan dan yang lain-lain. Toh misalkan aku meh ngomongke, aku iso nembang nek salure piye. Nah nek wektu kan Tumpi urung enek apa-apa blas sama sekali. Lah terus dari bertiga iki mau aku jepat genten des. Aku metu kurang luwih nek pirang tahun ya 2 tahun ya. 2 tahun. Karena waktu itu berdiri 2012. Berdiri 2012. Mlaku aman 2013, 2014. Iki sampai sempat bikin profil Tumpi dan yang lain-lain itu ada profil Tumpi, berdirinya Tumpi sampai pokoknya sing masyarakat yang ikut andil, konco-konco yang ikut andil itu semua terdokumentasi. Nah, di 2015 awal apa 2014 akhir itu ya, aku metu des. Ya aku pengen golek ekonomi genteng kan gitu. Nah, terus aku metu, waktu kayak aku ya kerja serabutan. Terus tak pikir-pikir, nah aku ki ya kerja serabutan ya ora cemental ya. Ora cemental ya malah ya ngono lah. Terus akhirnya gelisah ki terus menggelayut. Jadi iki yo piye ya? Aku ki kerja serabutan ya wis ora betah. Terus arep napa meneh sampai pada aku ki meh ningkah posisi jek urung digawean apa-apa. Jek Tumpi dhewe jek urung enak apa-apa. Terus rabi 2014 pertengahan. Oh, aku metu 2013 gitu ya. Nek salah. Tuh 2014. Ning metu kan ijek mlebu metu lah urung metu total. Mong aku ki mengurangi aktivitas gitu tok nek metuku gurung. Lah 2014 pertengahan aku nikah. Terus bojoku tak tekoki, aku ki gur ning Tumpi ora enek hasil iki, kan ngono. Lah ya bojo, ya ora apa-apa ketika aku iso bermanfaat ke wong akeh. Engko lak yo enek hasile. Perkara rezeki wis ya wis manut lah karo sing ngatur. Dipikir ae nek rezekine entas brengkut. Ya wis nikah des. Nah, sampai pada titik aku bojo, aku mlebu meneh ning aktivitas Tumpi, bojoku tak jak. Terus ning Tumpi kono sempet ning Tumpi iki sempet ana kegiatan TPA, sempet ana kegiatan apa ya kayak ulang tahun hijau dan yang lain-lain kuwi. Nah, iki bojoku tak jak des. Terus ning kono Mas Joko semakin berat mikire waktu kuwi. Karena ya ketambahan ketambahan kakak ning Tumpi mau sing kudu hidup. Mas Joko semakin keras berpikirnya karo Mbak Ana. Iki piye? Nah, akhirnya Mas Joko berpikir keras, iki ngedeke yayasan. Kayak gitu. Padahal aku dhewe iki blank yayasan iki engko lek bergerak ning piye? Lek ngobahke kudu piye wong urene ditek. Iki gue golek duit kok ngendi?
Lah nek arep pemberdayaan iki yo lak kene iki kono ngomong lempor mah. Kon ngangkat wong. Aku sajane waktu ngobrol ke yayasan aku wis ngrasake abot genteong banget. Iki golek arep piye ngono ya wis tak ikuti wae des. Lah ning ngono oke yayasan tersepakati. Lah kok ndelalah. Aku ki malah didetekke ketua lak ngono, Pak. Lho. Iki wis apa-apa ora isone gone sawah ning tukang gali pondasi kok dedekke ketua yayasan. Iki ya wis kaya wong gawe omah ra dinggoni. Wong lha ya piye ngobah kene ya. Aku dhewe iki SDM ning yayasan ya blank banget masalahnya. Nah, tapi dengan apa ya semangat sing pokoknya membara tak terpadamkan, oke lah. Pokoknya apapun yang terjadi, iki yayasan secara struktur tersusun, gengejoke ning BK kuwi. Oh lah, gacuke kegiatan Tumpi selama berdiri sampai pada tahun pengajuan kuwi mau 2019. Heeh. Nah, ternyata oke, di ACC turun alat lah, sakjane alat untuk produksi film. Terus akhirnya koncoku Ranger Iwan Menro iki dolan ning nganku des. Kang, iki nek misale nggawe lagu meh engko digarap ning Tumpi ngono piye? Oh, berarti jenengan sebelum neng Tumpi iki wis tau kerja sama karo Iwan. Ya sudah. Aku udah. Anu, dulu iki grup dangdut. Jadi aku sempat duwe grup melu lah, nek sing duwe ya Iwan, sesepuh Iwan. Aku ya grup melu nimbrung. Waktu kae dijenenge apa kae? Slammer band apa. Wis. Nah, kuwi kae ya tahun pira kae? Lupa aku. Grup dangdut kuwi ya grupnya mati. Terus akhirnya iki dengan enek surplus ning Tumpi iki Iwan iki tergugah. Iki coba lehmu nggawe lagu kae diangkat neh piye Kang? Mau. Lah akhirnya Kayak dapat enek nggon. Lah akhirnya kita obrolke karo Bang Jack. Bang Jack narimo. Iki piye nek nggawe lagune? Wah, wis ora pikir panjang des. Ya wis gaenen dek. Gawe proses dengan alat seadanya untuk nge-arranger keyboard. Jadi begitu semangatnya muncul langsung merapat des muncul lagu pertama Simo. Kan tapi sebenarnya gini, kembali ke musik sebenarnya ada beberapa hal sing nek saka obrolan iki mau aku dadi anu ya. Luwe banyak hal yang bisa kita pelajari sih saka Mas Jais. Misalnya Mas Jais sing yo tani, yo tukang bangunan, ternyata sempat berpikir untuk apa les vokal ini. Les vokal ini ngendi? Diajari ngopo lho. Kan enak ngene lho, Mas. Nek nggon sekolah musik kan enak umur semene tekan semene iki klaw iki latihan iki sih jenengan terus latihan opo ning ngono kuwi. Ana kono kan anu, apa ya? Sing sempet akses di les vokal kuwi kan sing satu ki anu privat untuk paduan suara kor. Jadi apa nih? Tutore gurune kuwi iki seorang TNI sing tukang les paduan suara ning TNI ngono kuwi lho, Pak. Lah ning kono ki aku diwarahi awit kok do re mi. Wah, wis tuwa awit kok do re. Aku ngantuk ning kono. Termasuk jenengan mesti wah suaramu iki tenor iki. Tenor bening tenor. Suarane kudu ngene-ngene. Terus iki tak nggo ngopo? Umur wis semene. Nah, waktu kae kan berjalan pira ya ning pas nggone Pak. Aku lali jenenge Pak sapa kae. Pokoknya daerah Tanjung Priok, daerah Sunter apa Semper ya. Lama kuwi, enek 6 bulanan.
Seminggu sekali. Seminggu sekali. 6 bulan seminggu sekali. Wah, ning kono aku ngrasake aku diwarai kon muni re wah, iki aku kena ora telatan ngantuk iki aku. Lah iki berjalan kisaran 6 bulan aku pedhot mergo aku wis ora ndek gawean, ora enek sing tak gemangkat. Wah, ya wis akhirnya aku nganggur, tidur, ingok-ingok gawean nek. Tapi intermezzo, Mas. Mungkin sekedar yo info tinggal kanca-kanca kita sing nonton ya. Wong les. Ya iki dengan sangat minta maaf ya. Bukan bermaksud mendiskreditkan les atau apa ya. Eneng les-les yang ini loh. Les ikan bisnis. Ketika sing diajari saya raiso kan saya bayar terus. Neng kono terus. Nek iso dulu aku pernah Mas les gitar nih. Aku iso tekan buku 6 misalnya. Kanca-kanca lagi buku 3 ya tetep baleni buku 3. Mergo kurikulum yang dibangun kan untuk waktu sekian bayar per bulan sekian ngono-ngono kuwi lho Mas. Jadi aku kadang malah jadi berpikir sekolah ngono iki penting gak sih atau malah sekalian ngasah soft skill, ketemu seniman sisan atau sing luwih praktis-praktis ngono Mas. Kayak gambarannya kayak macul. Les macul. Macul itu ada bagian tajamnya, ada pegangannya, megang 3/4. Wah, rampungnya kapan iki? Ceklono pacul beres iki. Nah, iya teman. Lanjut lagi. Dari sing les pertama kan wis leren mergo entek. Dite nek gawean. Leren suwedes. Akhirnya selang berapa bulan. Tapi jenengan sempat merasa ora Mas, kayak omonganku mau, wah iki aku mengkayakan tukang les iki. Tidak. Ora. Karena aku waktu itu pikir aku gur pokoknya aku bisa nyanyi gur kuwi tok. Iya. Gur kuwi tok. Dadi aku tidak merasa bahkan aku sempat dingeneki karo kancaku dulurku. Wah, kayak iso stres kayak nyambut gawe kok duite nggon dolan. Les kok nembang. Ngomong-ngomong aku nganggo ketui gara-gara bintang tamu ini jenengan Mas. Aku dulu nganggo ketui ternyata sumuk tak coba. Tak padake para bintang tamu nih. Woi kasene. Asene kayak urung diservis iki, Pak. Kancane jenengan iki. Lah iya aku. Kanggo nek ora diawat-awati iso stres kae. Mosok iki golek duit tok gur kursus nembang. Terus ya wis dari kuwi aku tetap optimis bahwa ketika aku iso nyanyi minimal aku iso menghibur awakku dhewe nyanyi dengan pas wis titik. Lah akhirnya dari sekian bulan aku ki up kursus mantang untuk kerjaan meneh aku iki krungu iklan radio. Iklan radio sing buka privat vokal. Lah ning kono kuwi ternyata langsung lese langsung nyanyi. Lah ning kono ning Bekasi waktu kayak iki disebutke apa ora lokasine? Enggak usah. Enggak usah. Ning Bekasi. Waktu kuwi aku daftar si pelatih kuwi seorang pencipta lagu dangdut. Gitu. Aku daftar oke. Masuk. Nah, begitu aku masuk aku dites. Wah, vokalmu vokal uraan ono. Pertama mlebu aku sono kuwi. Vokal uraan Iya, Pak. Wah, vokalmu uraan ono jaan. Wah. Lah terus piye, Pak? Lah terus ora kok ya aku dikono. Ya terus to, Pak, ono aku ada teko kene. Ya wis nek diteruske terus. Woi. Ora jenengan jawab vokal uraan. Aku candalan lho Pak, ajak padu be. Wah, aku mentalku urung male waktu kuwi. Lah, terus ning kono wis tes lagu pertama diandut karo kon joget. Apa jenengan iseling lagu pertama e? Aku lagu pertamaku kae oke, saya pasrah apa ya? Pasrah apa lagunya?
Kang Lewaldi. Oh, lewat. Ketoke lho nek ora salah, aku pasrah. Terus uraan iki mau. Terus ngomong uraan lah mandang wis rampung. Wah, kowe iki ketok ndesamu. Malah pisan. Dadi bar nyanyi aku jadi kono kuwi. Wah, kowe iki jek ketok ndesamu ngono lho. Ini Indonesia, Pak. Aku yo gur, nggih Pak, aku yo gur ngono ta, Pak. Lah piye wong jeneng urung srawung ning donya kok ngono ya kek kuwi-kuwine. Akhirnya ya wis aku berjalan terus nang kono iki berapa bulan ya? Enek 4 bulan ya. Nah, 4 bulan kuwi padha kasuse karo pas les pertama. Duit entek, gawe entek. Leren meneh. Lah, tak pikir. Lah, pas kuwi aku terus dikelompokke karo mas-masku. Ditante. Heeh, ditanteng. Karo arep piye? Ya, heeh, arep arep piye kuwi sakjane sing tak goleki apa to? Kok duit engko tok nggih. Kaya ngono. Terus lah mau golek duit engko ki piye nek nggon wilayah Nembang kuwi. Intine ngono lah intine. Waktu itu aku ya ora banyak jawaban. Aku nuruti seneng. Aku ya gur sakmono kuwi tok. Mergo aku dhewe iki bingung arep jawab piye ngono lho yo. Tapi Mas, menariknya diusi nang kanca-kanca mungkin ya. Pas jenengan les kuwi mau. Dalam bayangannya jenengan ini apa nek aku terus les, aku etok jaringan nyanyi, aku iso dadi penyanyi atau aku nek les suaraku iso apik. Terus aku iso melu audisi. Pada waktu itu jenengan pikiran jenengan apa enggak? Nek aku termotivasi dari kuwi sih. Beberapa kali aku ora katut audisi lho, Pak. Lah dadi aku nonton apa ya, tim penilai iki ngomongke skill. Terus ngomongke penjiwaan. Terus ngomongke improvisasi. Terus ngomongke meneh entertain. Pokoknya penguasaan panggung. Lah, iki apa neh ya aku? Apa aku kudu menguasai kuwi ya aku ngono. Ning aku seneng aku jek bingung. Dengan bahasa-bahasaku aku blank tenan. Lah terus improvisasi ki apa? Entertain iki apa? Tapi kadang hal kaya ngono ki sing mengganggu pikiranku lho, Mas. Jadi aku kan suka cilik seneng musik. Kebetulan aku duduk penyanyi dan ora melu audisi-audisi model kaya ngono ya. Enek pikiran-pikiran kaya ngene lho, Mas. Kadang apa ya skill butuh tenan sih. Kadang skill ya biasa-biasa saja. Tapi ketika look iki mau apik iso disawang entertain ki mau lho, Mas. Package mereka nyawange mung package. Ya wah iki disawang penak, iki anu penak, iki pas ning gone ning industri. Kan sebenarnya kuwi ora adil juga untuk sebuah ajang pencarian bakat menyanyi. Nah, terus iku mau termotivasi saka tim penilai audisi kuwi mau ki aku terus lanjut les yang kedua mau. Lah, mandang wis les yang kedua kuwi iki poke tak tanjake. Lah aku ngetokke duit wira-wiri les vokal tak tanjake melu audisi neh teng mesoy cek kalah. Mesoy cek ora katut, Pak. Ning apa ya? Levelnya rada munggah. Levelnya rada wis kalah tapi rada munggah jadi. Wis. Dadi ngger seperti 32 final kayak seperti 64 final. Urung nek kuwi urung. Ya gur ngomongke oke, penjiwaan kowe wis oke. Terus penempatan vokalmu kowe wis oke. Lah sing urung oke kuwi teknik. Teknik iki wah iki aku ya ora mudeng iki teknik iki kudu teknik piye? Apa kudu iso nyinden opo piye wis. Mbah, ya wis lah wis kalah ya kalah wis. Akhire ya wis bar kuwi audisi yo ora tau katut. Lomba karaoke ya ora tau menang. Akhire ya wis kuwi mau dicat karo Banjek ngono. Mulya. Nek arep srawung seniman pengen iso nembangi mulya dolan yang Solo. Pun
kondur kalau teng Solo. Wis ora ketok nek Solo turu 2 tahun. 2 tahun apa kaya? Apa piro kaya? Mangan turu aku ki nganti isin karo wong omah. Wong omah itu kok. Weh kerja to, kerja. Lah kerja rek mulai njingok beras. Wis ninggal nek omah ora. Mulai ki njingok beras tak gone Solo tak ge madang nang Solo. Tapi anu Mas, sebenarnya pelajaran yang menarik dan sing aku sangat anu ya tertarik karo ceritane jenengan sinau les macam-macam tuh mungkin kan gue anu ya efek iki mung sithik ning nggon posisine jenengan saiki ya kondisine wajah saiki kan anu ya dia wis punya lagu, dia wis punya video sing kuwi original dia sendiri dan diterima sama wong-wong yo kan sing nonton yo alhamdulillah. Ewon juga ngono lho. Ini kan sebuah pencapaian juga ngono lho, Mas. Dan mungkin peran saka Do Re Mi Fa Sol La Si Do mau kan lho enak to, Mas. Tapi maksudku menjadi sesuatu kan bukan tentang sinau teknik kan, sinau tekstuale iki kudu Do Re Mi Fa Sol La Si Do tapi kontekstuale jenengan iki mau lho. Effortnya jenengan sing gelem ngene nyambut gawe ditemu entek ning kono-kono. Lho mungkin kan Gusti Allah ridone ora mergo kowe sinau Do Re Mi Fa Sol La Si Do ala iki le mesake men nyambut gawe mung dienggo les entek hadiah sakniki to Mas jenengan ngetokke lagu disenengi wong liya. Dadi enek hal-hal di luar musik sing sebenarnya kuwi ora teknikal, ora rasa nganggo teknik rasa nganggo apa dan ketika iki aku dhisik dihubungi Mas Joko sih pertama kali ketika arep tumpi musik terus enek sosok artis jenenge Mas Jais ketika aku nonton jenengan iki aku pribadi sih ya jujur ngomong ke apa ngene lho walaupun anu ya sebenarnya dengan pengalaman Mas Jais sing iso nyambut gawe iki dibalik dia sebagai penyanyi karo kreator gawe lagu iki mau kan wis tau nglewati iki lho, nglewati cerita oke iki mau sing iso diceritake ning nggon karyane dia. Sebenarnya kan nek aku pribadi sih musik, karya seni atau apapun iki soal kejujuran ya. Yeah. Ketika ngrasake apa iki diomongke jujur ku yo mungkin kuwi tekan. Mergo sing menyampaikan ku yo anu asli ngalami tadi. Dhisik ngene sing cerita cah umur 14 tahun. Lah kowe iki sapa? Kowe iki ngopo? Ngono-ngono iki lho. Dadi kan kaya ya mungkin garis bawah ini. Seni jujur, seni. Pas itu aku nonton, iki jujur. Dan iki duwe potensi. Anu ya, terlepas saka bentuk musik, saka anu, emang kuwi campur sari, emang kuwi musik ini biasa, tapi sing ora biasa ya apa? Story-ne jenengan sing kaya ngene iki lho. Mungkin sing kanca-kanca saiki ora ngerti jenengan wis tau ngene. Bakno ketua yayasan barang apa ora elok iki Mas iki. Baik iki nggur macak timbange kosong kok. Ora apa-apa. Nek kan wis tau Mas dadi ketua yayasan. Iki ya ketua yayasan, ya sempat ketua perpustakaan, ya sempat ketua Karang Taruna. Iki kan elenggan apa ya? Instansi tumpi iku. Karena memang ora enek wong sing gelem ngono lho, Pak. Urip iki ketok emang salah tau ngono, soal pengalaman lho. Wis tau ngene kuwi. Wis tau. Ora dedet, wis tau wae. Kulino. Wis tau dari ketua yayasan aku tau. Kan elok iki. Aku ki nek ayo ketua yayasan iki jenengku. Ning kabeh sing ubah iki yo Mas Joko karo Mbak Ana. Aku pokoknya kira nonton ya kapasitasnya memang duku ya. Dadi aku kaya diperusa wae. Wis pokoke gelem ra gelem tak tandur ning kene teng. Eneng wong create lagu kaya penulis buku ya. Penulis buku kan dia punya referensi kerep maca buku. Ngono terus dhek dadi iso duwe gaya menulis dia sendiri. Nek kaya lagu-lagune jenengan iki sebenarnya jenengan ini terinspirasi saka sapa sih? Kaya influencer sapa? Wis tak ngrungokne sapa sampai bentuk melodi sing kaya ngene iki. Bentuk musik sing kaya ngono kuwi. Nek sajane apa ya? Terkait sapa sing tak rungokke. Iki pokoke semua lagu dangdut. Sajane kan kuwi mang passionmu kuwi murni dangdut. Dangdut kok. Nah, terus
apa ya? Modalku iso gawe melodi seperti itu sakjane aku dhewe ya ora mudeng. Aku ki nonton iki hasil inspirasi saka ngendi bareng kok ing sapa ngono sakjane aku ya ora mudeng. Cuman tak kira kuwi dialami banyak orang. Di satu waktu itu akan muncul oh, iki aku saat iki terhanyut dengan musiknya Pak iki misalkan. Musiknya Pak Rhoma Irama misalkan. Sing judule iki. Aku iso terhanyut ning kono. Lah ning kono kuwi iki nek aku ki iso muncul. Aku ki iso kender perasaanku dalam lagune iki. Nah, terus aku yang duwe gagasan iki berarti aku nek misalkan arep nggawe sing seperti ini aku yo tak target pokoknya yo iso ngenterke perasaane wong sebagaimana aku ki katut karo perasaanku katut karo lagu iki gitu. Nah, terus sakjane kuwi yo ora nggur sebatas kuwi tok sih, Pak. Ada pemilihan bahasa sing pas. Terus ya nek melodi-melodi ya piye ya? Ya mbok sih aku ora mudeng ding. Ya pokoke intine ketika waktu iki aku ngrungokke lagu kok rasaku ki iso kenter karo iki. Aku muncul sesuatu sing iso tak tokke. Terus dadi etok ngenge sing metu. Etok ngeng. Dan aku duwe keyakinan aku ya iso nggawa perasaane wong liya sebagaimana perasaan aku terbawa karo lagu iki. Iki keyakinanku ngono kuwi. Sebenarnya aku jane melu sapa kaya sapa kuwi mungkin kita sendiri sebagai kreator mungkin ya ora sadar ya Mas ya. Iya, ora sadar. Ayo apa ya analogine ya. Gini loh teman-teman kaya wong ngajar pit. Ngepit kuwi ketika ora iso ngajar pit. Ngepit kuwi weh docik ndak. Ngepit kuwi genjot sik, engko sikile sijine lagi munggah. Engko nek arep menggok kuwi tangan kiwane digeret. Ngiri tangan-tangane ngene iki rasa digenjot sik. Pertama ajar kan ngomong tapi ketika wis mulai ngepit kan kita wis lupa vokabuler kuwi mau to kudu ngopo menggok ya menggok, anu ya menggok. Termasuk mungkin gawe lagu kaya jenengan ya. Jadi lagi nengkong ini gawe dadi wae tanpa berpikir teknis atau tanpa berpikir apa. Ora nganggo mikir tampa apa ora, wes. Pokoke ya metu ngeng jebret pancang. Dan aku kan nek alat musik iki mungkin tidak seprofesional jenengan lho kan. Aku ki gitar ora iso. Aku ora profesional. Kok aku alat musik ora sing iso. Dadi yo misalkan anu yo gur kenal mudeng kunci. Dadi ku yo gur gitar nggih produk proses gawe tok. Selebihnya wis aku nek kon main kunci lugon. Ya. Kunci lugu. Aku misalnya diundang ngenterungan ning panggung kono, wah dadah. Mboten. Beda karo kanca-kanca di luar sana sing wah jago. Tapi anu Mas, apa jenenge? Aku berpikir ya musik, ya film, bahkan macul pun kuwi soal kebiasaan tadi bukan teknis, bukan iki kudu ngene, sok aku kudu. Kadang kan jenengan misal sinau apa vokal ki mau iki vibrato carane ngetokne kok ngene. Wong liya beda-beda carane ngetokne dhewe-dhewe. Pokoke hasilnya kaya ngono carane iso masing-masing. Kita obrolan iki bakal dawa banget dan anu kita di pedat ngene. Iki kanca-kanca kita episode iki kita selesaikan di sini dulu. Sing iso kita sinau dari episode iki kita lumayan oke iki. Di balik Mas Jake sing gawe lagu-lagu ki mau wis tau les vokal barang ternyata aku kepikiran loh. Bahwa Mas Jake sih wis tau les vokal lho. Luar biasa. Dia wis tau nglewati masa sing mungkin kanca-kanca ra iso. Durung nglewati. Pokoknya kita sinau saka episode pertama ini. Kita ketemu karo Mas Jake lagi ngomong ke hal yang lain di episode selanjutnya.
wes gitu saja Mas. Iya. Kita tutup dulu. Sampai jumpa teman-teman di episode selanjutnya. Excited.